Kowe tak tukokke permene. Sing tuku permen aku sing ngembut kowe. Tuku dhewe wae. Tuku dhewe wae. Ya, rasah nesu. Ya. Wong dudunekke Bagor Brand kok nesu. Bagor kok kaya ngene mendah. Mendah apane? Mendah wadahe jerone. Ha iya to nek disuwek wek ngono. Cur. Apa nih sing cur? Ayo jerone Bagor kuwi kok. Emangnya wadah Bagor Brand ini wadah napa to? Wadah pakan kire, pakan wedhus, pakan sapi. Apa nganggo brand ngono apa? Lah iya nek brand ki jenenge brand ki nggo pakan apa-apa kok. Iya, lah sing jenenge ya udu aku. Ya, terus neng YouTube ya kondang. Tatin saiki komentare Tatin Bagor Brand ngono saiki. Ya ora apa-apa, Adi watuk to? Nggih. Oh ya gampang tambane watuk ki nek. Napa, Pak? Mau sore kowe omong aku matak tembungke karo piyai kene nek ana jeruk pecel ae diris. Iya. Terus dikeceri jeruk pecel kuwi diperes kei kecap sithik. Heeh. Terus diombe sak sendok, ilang watukmu. Napa langsung ilang? Langsung sak cangkeme. Iki senengane. Nah piye kok sok ya ilang? Ah iya, nek ilang ya dilok. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya karo para ibu-ibu waranggana sing wis buka swasana ning limbukan iki ya Nak. Ya. Sowan menyang endi, Mak? Sowan menyang ya kuwi Mboresan 1 Balesari Bansari Temanggung. Oh iya. Eneng daleme sapa? Eneng daleme panjenengane nek ora kleru sapa ya? Nek ora kleru Bapak Siswanto lan Ibu Retno Artati. Oh iya. Acarane awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Mboresan Bansari kene adicara ya kuwi Supitan no, tasakuran Supitan panjenengane Mas Wildan Satria Abimanyu. Wildan Satria Abimanyu iya sing wis dipagas nalika tanggal 9 Desember 2019 ana ing Wonosobo. Ya. Bengi iki tasakurane ya kuwi nimbali awake dhewe sak rombongan matur sembah nuwun kagem panjenengan Bapak Siswanto lan Ibu Retno Artati ya sing wis kepareng nimbali awake dhewe ya kuwi reoni karo para kadang pepunden pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning Mboresan kene sabab arepa dikaya ngapa mbiyen awake dhewe tau tinimbalan sowan mrene ning terus mbok menawa ana utawa
iso ngersake pepandangan liya ya awak dhewe preisik dilalaki ana srana panjenengane Bapak Siswanto nimbali awake dhewe lumantar supitane Mas Wildan Satrio Abimanyu ya ora ana atur ingkang wajib diaturake kejaba mung muga-muga bocah sing disupitake ya iso dadi bocah ingkang utama ya nak ya mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa pancen kuwi dadi kewajiban piyayi ingkang ngrasuk agama Islam ya wajib diislamake sarana disupitake nek cara Jawa diilangi sukertane ya pancen ya bener ngono mak iya nulat karo panjenengane Nabi Ibrahim sing nalika semono yuswa 8 taun wae lagi disupiti mula terus ditutake dening para umat-umate ya saiki padha disupitake ngono ya mak pancen bener muga-muga dadi bocah sing pinter bekti karo wong tuwa migul dhuwur mendem jero karo wong tuwa syukur bage bekti marang masyarakat syukur bage bekti marang nusa bangsa migunani masyarakat lan migunani marang nusa lan bangsa amin wis kelakon sowan mrene nok iya iki rumangsaku kok wayangan dikerobong heeh tutupi lor kidul wetan kulon ning saiki ana sing wis dibuka lah iya malah ora apa-apa malah iso dienggo anu cegak apa mengilangke rasa adem ya pancen bener ngono ya mak iya sepisan ngaturake panuwun lan kaping pindho awak dhewe sendika dawuh ngersani Bapak Sis saya tak buka saya ndak lali iya mergane Siswanto iya Bapak Siswanto sing wis keparan bali karo awake dhewe sak rombongan ya sak gaduk-gaduk sak bisa-bisa ngene awake dhewe ngaturake pasugatan ya nok muga iso dadi renaning penggaling panjenengan Bapak Siswanto sak keluarga ingkang utama lan umumipun kagem para warga Bansari kene Mboresan Bansari iya kanca-kanca tok gawa komplit nok iya matur sembah nuwun nek nang foto kene pancen bocahe rada kaya gedhe banget fotone iya kadang kala pancen saiki supit ki ana lho sing lahir cenger terus disupiti ku ya ana iya werna-werna merga teknologine wis modern iya supit saiki beda karo piyai biyen ngono ya piyai saiki sing umur 70 swidak 5 kuwi bentuke ra patek apik-apik nok doan iya mergo le nyupiti ngawur jaman semono wing waton trel ngono trel wis ora nganggo petungan terus go mulih ya kei sawan gendeng karo madu ya marine mesti ting pletot ora karo-karuan iya ra percaya apa ya didelok nek ra percaya mesti ra nggone pangene piyai sepuh mesti bentuke ana sing miring rono ana sing miring rene ngono ya mak iya beda karo cah saiki ditari kok nak iya mung aku ya bar nyupitke anakku ditari regane wo sing sak yuta luwih kuwi mung dilempit ora diketok ora mung dilempit kae dadi apik dadine kaya wiron jarik heeh ora lara sing rega sak yuta 800 nek ora kleru ki disinar laser oh iya ya nek cara Yujakana aku apalke regane oh ngopo kok tak apalke regane aku pengen dandani nggonmu rasane dandani tak apalke 1.800 iki sinar laser ya kuwi ya ora krasa oh wis ora kaya mbiyen nek mbiyen melung-melung tenan iya takon aku tau diceritani ana piyai tuwa alale jaman mbiyen ki supit ki ora kaya saiki supit ki kadang nek ra ana lading ming disesrek kempring kae kok welat kuwi landhep banget minges ngono wae ora. Iya. Nek saiki ra iso digawe model piye-piye. Ngono. Engko sing bocahe Pak digawe helm cakil. Oke. Helm cakil barang. Heeh, ya dhewe-dhewe kana. Iya, matur sembah nuwun. Arep dikaya ngapa carane supit sing baku bocah kuwi sesuk iso dadi bocah sing utama. Wajibe pancen ngono. Iya. Merga ngene ya, Nak. Sing jeneng swarganing wong tuwa iki nek nyumurupi anak kuwi ngabekti mbangun miturut marang dawuhing wong tuwa, ngabekti tumraping masyarakat, ngabekti tumraping negara, tur ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Kuwi swarganing wong tuwa. Iya. Ning ngarepa wong tuwa kuwi entuk kunjungan saka anak bebasan ningkung gajah sedina ping 4.
Ning nek bocahe kuwi sing iso ngunjung iku gajah karo wong tuwa kuwi merosal bedugal, ora ngerti tata krama, nggugu sak karepe dhewe, arep anak Sugebrana picis, wong tuwa wis kaya diungak-ungake ning neraka jahanam. Iya, mula sing jeneng wong kagungan putra kuwi pancen ya kudu diawasi tenan no, pancen kudu diawasi. Lho iya. Jane wong tuane wis ndidik apik, wong tuane wis ndidik becik. Ning nuwun sewu, omahe wong tuane di dalam lingkungan yang tidak bagus lah kuwi anak iso terpengaruh karo lingkungan. Oh ngono ya iya. Mula saiki carane bocah kuwi nek dolan ya diawati aja kok met bocah wis dolan karo sak barakane terus dinengke wae aja, tetep kudu diawasi. Mergo pendidikan anak itu lebih banyak di lingkungan daripada di rumah sendiri. Meskipun di rumah sendiri kudu dibimbing sing saapik-apike, ya ning nang jaba ya kudu diawasi. Ngono ya Mak, iya. Wis to, yakin. Sing jeneng apa wae kuwi ya Nak. Ya, apa wae kuwi saiki kowe duwe nangka. Nangka siji sak pongge kae tok campur duren sing pirang-pirang glundung kuwi ambune nangka ilang, ambune mung dadi duren. Semono uga duren sak pongge kuwi dicampurke nangka pirang-pirang glundung, ambune tetep nangka, ora durene ora bakal mambu. Kuwi dadi sasmitaning cara Jawa saiki. Sak apik-apike wong nek kiwa tengene wong ala kuwi bakal ketabetan tumindak ala. Ning sak ala-alaning wong nek kiwa tengene kuwi wong apik kuwi bakal tumindak apik, katabetan ya kuwi tumindak sing becik. Ngono ya Mak. Iya. Mula pancen ya kudu ngati-ati tenan. Ngono ya. Wis saiki aja kakehan gunom sing tanpa guna. Sindenmu sing tok gawa tirik-tirik iki manfaatno. Siap. Aja kuwatir no. Ya. Ya mung pancen ya iki kersane panjenengane Bapak Siswanto ya pancen nggawa sak rombongan komplit. Ya. Gamelan wayang ya saka nggone dhewe, sound system ya saka nggone dhewe. Ning panggung sing ora saka nggone dhewe. Ya pancen ngono ya Mak. Iya. Wah, Mas Siswanto ning nggon aku jarine suwi banget no. Iya. Ora ndang rampung-rampung rembugane. Heeh. Le ngenyang mboko selawe. Medun 50, munggah selawe, medun 50. Wah, pokoke dedrek rame banget kae. Nek carane wong gelut nganti bicu-bicu pokoke no. Iya, akhirnya deal. Ya pancen ya kudu ngono lho. Lho, saiki ngene. Kesenian kok dianggap larang. Kuwi aku jane rada protes ning batinku lho, Nok. Ya. Kesenian kok dianggap larang. Nanggap wayang saiki larang semene puluh yuta, nuwun sewu. Ya. Saiki nek dibanding karo artis-artis ibu kota kae. Ya. Aja dijejerke perkara anu lho, Nok, apa jenenge kekuatane lho. Artis ibu kota kae nuwun sewu. 3 lagu, 4 lagu, pol-pole 150 yuta. Ya. Kuwi ming 3 lagu, 4 lagu. Kuwi akeh banget 4 lagu pisan. Kadang kala ming 2 lagu kuwi 80 yuta. Ya. Ning saiki tak bandingke breng kaya ngene iki. Ya. Kok ngene iki ya nek tak nehi rega ngono ki ya aja dinyang. Wong iki ya wis kesenian budaya iki kok dinyang. Ya. Sing sak ki wong sing do semene ki kae penabuh ki cacahe udakara 26. Ya. Ku yo ning omah yo duweni anak bojo. Ya, mulih tekan omah yo ditakokke, "Endi, Pak, duwite?" Ya, nyangoni wong semene. Sinden 8 9 ngene iki yo nyangoni. Ngono ya, Mak. Heeh. Ngangkat gamelan sak prabot ngene iki ora mung cukup sak truk, 2 truk. Iya. Urung sing ngangkut ora cukup wong 5, wong 10. Etungane wong 50, etungane wong 55. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kuwi nek hitungane 70 ra ya wis apik to. Iya. Maksude 70. Maksude regane semono kuwi ra ya sapi to didum diponto-ponto wong kae banget ngerti-ngerti. Aku ki sosok kebablasan kok. Kebablasan piye? Ketoke nggawa dhuwit akeh banget bar dibayar sing ndi omah tak dum nyo. Bareng rampung iki. Lho. Piye ta iki? Aku mayang rong bengi kok komanan 5 yuta iki piye ta iki aku? Nganti kanca-kanca tak undang meneh kene bali 50. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, dadi seni budaya iki aja diitung bab larang karo orane. Ya, kuwi bab katresnan kok, Nok. Bab katresnan. Iya. Mula wong iso nanggap wayang nganti atusan yuta nek nang Jakarta kaya ngene iki mergo tresna tenan karo budaya, tresna tenan karo kesenian iki. Ya, ora hitungan. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula tenan aja
aja digagas. Wah, saiki nek nanggap jatilan, nanggap ketoprak wonge gedabiah, ngono kae larang. Lah mergo ditumong akeh. Iya. Nek dibandingke nanggap penyanyi siji 80 yuta. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wis kuwi ora nggo rombongan, wis isih nyediani grup musik, isih nyediani panggung. Iya, Nyediake hotel. ngono ya. Hotel ora berbintang ya ora gelem turu. Iya. Dalange campur wiyogae turu nang kursi we beres kok no. Iya. Aku mau lho. Aku iki niat pancen ngono kok. Iya. Pancen niatku pancen ngono. Aku ki nek disediani nang kutha-kutha gedhe ngono. Mangke bocange sampun kula sediani check in wonten ing hotel Plaza Jaya bintang 5 mboten. Kula campur kanca-kanca mawon. Kanca-kanca wonten aula, kula ya teteng aula. Lho, ngono ya, Mak. Iya. Dadi manunggal dadi siji kancane ngrekoso aku ya ngrekoso. Iya, ngono ya, Mak. Sebaya mukti sebaya mati. Iya, Sing dikarepe pancen ngono. Kancane entuk sithik, aku entuk akeh. iya. Sebaya mukti sebaya mati. Iya. Ayo ditembangke sing kepenak. Tetembangan iki para warga Bansari Mboresan kene padha rawuh mengiki, Mak. Iya. Isih sedina sewengi ana. Iya. Pancen piyai kene iki ciri khase pancen kaya ngono kuwi. Ya, Temanggung, Parakan, Wanasaba iki ora iso diowahi ciri khase. pancen ya. Jane kersane Pak Siswanto rong dina rong bengi. Oh, Nek rong dina rong bengi iki kaya ling alu-alu no. Tur kancaku do ora gelem. iya. Lho iki lho. Penabuhe saiki mulai sombong. Heeh. Penabuhe mulai aleman saiki. Nek ditari rong dina rong bengi enggak mau ah. Anu apa? Capek. Heeh. Njaluke ming rong bengi sedina. Iya, ya ora apa-apa. Pokoke ya wis aneh kana. Jamane wis mulai berubah ya ora kepiye wae tetep ora iso meneng wae tetep melu berubah. Sing ora iso berubah nek Temanggung, Parakan, Wanasaba iki bab bubar wayang. Ha iya iki. Iki ra iso ndelok langit iki cilaka no. Sesuk nek nganti ngerti-ngerti wis setengah 7 aku iso dituntut karo kanca-kanca. Iya, ngasta jam. Jam bukit mau wis setengah 9 terus enak iki. Mbok menawa entek baterene. Ha iya wis ben ra apa-apa. Ya. Ayo seneng-seneng tetembangan sing kepenak. Ya, sinden iki tak gawa cacahe 04678 no. Ya 8. Sing mepet aku iki Mbak Tiwi, tak kira nek ora tak tepungke wis padha prisa lumantar YouTube. Ya Wong wis akeh sing padha mresani YouTube. ngono. Tur dasare para PBKS Temanggung kene nek dong malam minggu aku mayang ning Yojo ya do ngluruk tekan Ngayuja. Ya. Nom-noman padha numpak montor tekan Ngayuja. Nyenengke nok pokoke wayang iki saiki wis ora tontonane piyai sepuh nek ning pancen piyai nom saiki wis padha seneng karo wayang. Itu luar biasa. Ya. Nyenengke ya, Mak. Iya. Mbak Hana Pertiwi iki saka Pring Surat Temanggung. Oh iya, teko laladan kene wae. Sing nomor 2 kuwi Mbak Ika Suesti kuwi saka Kabupaten Gunung Kidul, Wonosari, Jogja lantai 2. iya. Kabupaten Gunung Kidul. Sing nomor 3 kuwi Mbak Elisa Orkarus Alaso, Iya. sinden sing lagi ngehit Iya. mau bengi nang Madiun. Jari mau bengi kowe prai. Melu dalang liya. Oh, Ora apa-apa nek prai melu dalang liya no. iya. Melu Mas Cahyo Kuntadi. Iya. Melu dalang liya Mbak Elisa Orkarus asli saka ngendi kok desane kan? Sing omah sing dinggone saiki ngendi? Mantri Jeron. Mantri Jeron. Jarine saka Sulawesi. Biyen. Saiki seneng Mantri Jeron. Sing nomor 4 ki Mbak Cita Oh iya. Purworejo punya. Sing jejere kuwi Mbak Tatin Lestari Handayani. Iya. Tawa Bagor Brand. Iya. Mbak Bagor Brand. Nek tak waspadake jan bener kok mau pas nganggo daster mau mlaku arep isuh mau aku betul mau tak liwat ning iringku tak mati. Lah ampun ya Bagor Brand tenan kuwi. Kuwi nek disuwek daster mesti sor. Jejere
Mbak sapa? Mbak Tati Lestari Andari saka Gimbongan Kulon Progo ngundak mecucu lambene nek ora didelaske. Iya. Jejere Mbak Anik. Ya. Mbak Anik kuwi saka asline saka Sumatera. Ya. Puja Suma, Putra Jawa kelahiran Magelang. Ya. Mbak Anik Puja Suma. Jejere iki Mbak Neti. Ya. Jejere meneh Ibu Prastiwi. Oh, kok tok mbak-mbake kabeh iki apa dorong dibojo? Wis merojol kabeh iki no. Iya. Wis ndoboli kabeh. Ndoboli Heeh. Kabeh wis duwe anak bojo ya wis ora apa-apa. Nek melu aku mbiyen ya jek enom-enom. Aku legan dek ya do isih legan-legan. Iya. Terus saiki dadi bojo kabeh ya wis kayane wis kaya ora srek. Ayo. Monggo diaturke arep tetembangan apa? Tak anu ya nek gandrung sing piyayi apa jenenge ngudang piyayi sapa sing supit. Ya. Ngaturke apa? Putra Nusantara. Ya iki di kudang sing supit men supaya dadi bocah sing migunani. Sing nyekar putra Nusantara sapa? Sapa ya sing iso? Putra Mbak Ikawe. ya. Pelok. Jumeneng, Mbak. Ya. Anakku sing Monggo. asli Gunung Kidul. Ya. Ngopo? Napa, Pak? Kok ngadeg kok ngono. Oh, ketatap debok to. Ing tebak. Ayo ora mundur-mundur. Untung ora krungkep kowe. Nek krungkep ora aku dadak mlayu rono to. Napa? Lho nadai aku Alah, pelindunge. Iya. satuan. Heeh, ya mangga. Nggih. Nena. Gunung Kidul ya, Mak. Iya, Gunung Kidul iya. Ya pegunungan kaya kene ning nek kene ra ereng-ereng. Ya. Gununge mung siji nek Gunung Kidul ki mula ana ketelah apa jenenge iki? Gunung Gunung Sewu. Sewu. Ah, Gunung Sewu ki Gunung Kidul lan Kidul ki ana puntukan gunung akeh banget nganti cacahe jarene meh 1000. Oh, ngono ya. Iya. Kuwi jane ana sejarahe. Sejarah apa? Kuwi mbiyen prajurit Majapahit wedok kabeh. Heeh. Cacahe 500 dipateni karo mungsuhe Majapahit. Mati kabeh ning Gunung Kidul ki mati mlumah kabeh. Oh. Terus dadi Gunung Sewu. 500 kok dadi 1000. Ah cah siji loro to. Wah iya. Kok cah wedok kok iso dadi gunung iki pripun? Wis rasa tok takoke. Ya kudu dijelaske to ya. Emah aku ora gelem jelaske kok. Napa? Iya. Ayo kuwi prajurit Majapahit jaman kuno banget biyen. Jaman semono Gunung Kidul ki urung dadi tanah sing dhuwur ngono kae urung. Perang to saka Yojo, daerah Oke. Mataram perang. Tembak dipanah kok critane. Oh iya. Prajurit Majapahit 500 kuwi mati kabeh. Heeh. Limati. Mlumah kabeh. Terus disedakke dadi Gunung Sewu. Niku nggih enten bukune. Buku Ana, saiki ketelingsut. Alah, Mbuh nendi. Ning tukune Mula ora padha to kae ana sing cilik, ana sing gedhe, Heeh. Monggo. ana sing gempil, wis werna-werna. Eno. Ya, berarti prajurite ora telaten kuwi. kok ora telaten piye? Ayo kudune dipadake to. Wah, ora iso to. Wong kuwi prajurite kuwi ana sing cendhik, ana sing lemu, ana sing dhuwur kok. Iya, monggo. Ana sing siji dadi loro kae.
kudu mlaku sak mas dine ya cup menengo ngger anakku monggo ya suarane Piyai Gunung Kidul apik-apik ya Mak nek yo aja sinden iki arep golek nang Gunung Kidul oh Gunung Kidul Wonogiri wis kuwi gudange sinden oh bayi wedok metu saka weteng ceprut ngono iku langsung saban bengi ya ora kok ya saking kerep dadi sinden kono iya kono kuwi tenan ana sing jeneng apa jenenge iki dapuran pring dogok-dogok metu sindene kok apa iya suwe lho ngogok-gogok ha iya monggo agem bocah sing disupitke ya nak iya monggo
Ika wis ngaturake apa jeneng iki mau? Ya, Putra Nusantara. ngono ya, Mak. Hanya ya ujube iki anu supitan dadi Putra Nusantara iki ya wajib diunekke. Ya. Beda nek karo anu mantenan. Lah lagu-lagune ya kudu karo utawa tembang-tembange ya kudu sesuai. Ya, Babakan katresnan. ngono kuwi ya, Mak. Ayo dibacutke. Saiki genti monggo. Ki Mbak Elisa ur karo Saraso. Ya sisan gawe. Ki pesinden sing basa Jawane teng pletot ora karo-karuan. Ya coba kaya ngapa diaturake karo warga Mburesan Bansari kene. Pripun Pak wonten dawuh napa? Nah, wis lumayan apik iki. Pripun Pak wonten dawuh apa? Biasane medun ku langsung tuar-tar kaya wong nyumet kembang api kae. Lah engko diseneni makane tarem dhisik kuwi nek aku ngomong sero-sero mengko didukani. Direm nek ngomong sing sopan, sing alus. Nah, ya wong ngadep piyai akeh. Piyai saka Mburesan kene iki ya sing alus, sing sopan, sing apik, ora sak penake dhewe. Kisah gato-gato kula nggih. Apa? Apa? Sak gato-gato kula. Gado-gado iki panganan kaya lotek kae gado-gado. Gaduk. Nyampe. Sak nyampe. Kae geduk. Apa ya? Gaduk iki. Iki gaduk. Heeh. Oh, teki gaduk. Utek iki gaduk. Ya, Ya. maksudnya bisa-bisanya. Sebisa-bisanya. Ya. Ki anu Pak Siswanto kagungan damel supitan. Sepetan. Anake sinten jenengane? Piye? Pak Weldan. Mas Wildan. Weldan. Ya. Mas Wildan sapa? Weldan Satrio Abimanyu. Ya. Wildan Satrio Abimanyu anake Janaka beratine. Nah iya anake. Bapake bagus ra, nek ra bagus ya ora wangun. Oh iki senengane kok malah nyenggol. Lho Pak Siswanto ki ora bagus ning. Sing jeneng Janaka ki aja anu niru baguse, ning niru sifate, sifat sing apik. Ah, sipate apa? Sipate wedokane akeh kok. Yo, wegah. Wah cilaka tenan iki malah aku. Ya. Bagus ning iki ana wedokane akeh. Sing jeneng ngene, sing jeneng menehi asma anake nganggo jeneng wayang. Nggih. Kowe ora kudu anake kaya misalnya Wayange. dijenengi Harya Bima. Kowe ora terus kudu wong iki gagah gedhe dhuwur kaya Bima ora. Ning sipate sing supaya ditiru karo Bima. Oh, ngaten. Nah, kaya ditiru karo bocah sing jenenge Bima mau. Ngono ya. Iya, dijenengi Abimanyu. Ya supaya sipate tiru karo Raden Abimanyu. Oh, patriotik. Patriotik, pahlawan, luar Pahlawan. biasa. Masih Iya. muda tapi pahlawan. Membela karo wong tuane. Oh iya. Masa Nek Sena berarti kaya Werkudara ngono. Ayo adoh. aduh dengkulmu melocot kowe ora. Ora usah dadak gagas Sena, kuwi wis tak sampe kene nggon Bima. Oh, Bima iya. iki padha karo Sena. Ah nek Sena iki tegese gedhe. Gedhe. Oh. Apamu sing gedhe? Untune. Untune ngletak kowe kuwi. Iya. Sena iki takono piyai sing ngerti sastra gedhe, Nugroho iki kanugrahan-kanugrahane ben gedhe. Oh, kanugrahan sing gedhe. Kabeh merpudi jeneng-jenenge dhewe-dhewe. Ngono ya. Iya. iya. Ika kuwi mau ya ana tegese. Ika tegese apa, Pak? Ika iki satu. Iki anake bapakne mbokne mung siji kata to. Oh, satu. Anak tunggal. Ika tunggal. Oh. Oh, ngono. Cita kuwi ya ana karepe. Cita iki karepe Cita-citanya apa? setinggi langit. Ana tetembungan piyai biyen padha ngendikake proklamator bangsane awake dhewe ngendikake raihlah cita-citamu setinggi langit jika muda tuh akan jatuh pada bintang-bintang. Lho. Ya nek bintang-bintang. Nek medun tekan donya ya lara ya. Ya ora mesti tipone nek bintang. Kowe ora mancai tembunge proklamator lho. Oh iya, nih. Wong kuwi wis dadi kosakata sing apik. Betul, kok. kita harus bercita-cita setinggi langit sejauh-jauhnya. Jika jatuh akan jatuh pada bintang-bintang. Maksudnya Jadi masih tinggi, masih tinggi. Kan? Ya. Terlosor. Tatin kae ya ana tegese. Apa nek tadi? Tatin ki tegese kantong gandum. Oh. Tengek jare. Apa Nah, meneh? jarene Mbak Ani artine tengek. Oh, Heeh. tatin ki ora. Tatin ki
tresna. Oh, Tatin ki tresna. Lestari iki wis cinta. ngarani Handayani iki Dayanana. Dadi katresnane Tatin ki Dayani. Oh Waduh, berarti bojone bahagia ya nek duwe ya ora pati ya nek bojone. Ya urung mesti bahagia. Nek Prastiwi apa? Prastiwi pras ki landhep, tiwi ki cangkem, dadi cangkeme landhep. Cangkeme landhep. Cangkeme landhep ora. Ayo, Elisa apa Elisa yo kudu ana tegese. Ayo. Elisa ki Eli kuwi jelek. Sa kuwi siji, dadi siji-sijine sing elek ya mung aku. Ah, kene ki ngakoni kuwi. Iya. Mangga nembang apa sa? Nembang napa-napa wonten pamundutan napa mboten? Ki sementara masih kosong. Oh, kosong nggih. Nggih kula minangkani anu mawon sing riyen untuk tim streaming riyen nyuwun sambung wanci dalu. Dereng nate itu. Dereng nate di unekke. Nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Ya. Iku mangke. Wong iki wayangane 2 malam. Ya, dadi iso diponto-ponto. Monggo. Nggih. Sambung wanci dalu. Ya, karyane sapa iki? Iki karyane Ki Haji Sukron Suwanda. Dalang saka Blitar kono. Ya. Ki nganggo apa ngangge tembung sambung wanci dalu. Ki nek dirungokke apa jenenge iki syaire no. Iki hampir semua nglakoni. Oh iya. Hampir semua. Berarti Pak Senover. Sambunge wanci dalu. Takoni kan. Ben, enggak. Ya. Senadyan to prasetyanku tan kinggang sa rikma lan Dimas kang gemesake Neno yang tipe nginta tembong wong blesteran kok suarane apik ya Mak. Wah, ya wis gelem sinau Jawa. Iya. Monggo ya asline nek kon ngomong kagok ngono. Ning karo Jawa tresnane ra jamak-jamak. Blesteran iya iki. Bapakne Jawa. Oh, mbokne gembel. iya Anak-anak gibas. Iya. ora apa-apa terus no Pak aku pancen kaya wedhus kok. Weh, kowe ngerti to? Yo ready. Acah belajar e. Iya tak omongke ngono buldong dhek. Iya. Ya, ya wis di nek sesuk tak embake kaya anu wae, kaya buah-buahan iki malah apik. Apa nek buah-buahan apa? Anu, apa jenenge mbokne jambu Jambu karo dikawin silang karo kewan. apa ana? Dadine jambu monyet. Ha. Jambu monyet ya. Ya sesuk tak pandemke ndasmu. Edan. Kuwi ora dibandemke ndasku kuwi nah. Ya wis Mboten, ben ora Pak. apa-apa. Mangga. Mboten. Tekan ngendi nggih? Yaktipe nginta tembong ning kakungmu tan lila mesti
Nano yen rino banget nglang karo ganti sambungo sambungmu ing wanci ratri karya usata sing gedhe pangamuramu mas papujan sambungku neno Kang Mas Kang merapa kepati yo tak kok kabeh nglakoni rungokno sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku jejantung atiku sambungku mung wancindalu ngrupe dosaremu kalawan garwamu piye terus apa kan Kang Mas Kang merati Kang Mas Kang merati tesake murih lestarine HP pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke terus remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomosnan sida dadi cah telu ndak kanthi ndika apa gemati terus lanjute mendah boyo iki jenenge Langgam Sambung Wanci Ndalu ya karyane Ki Haji Sukron Suwanda. Itu luar biasa ya Pak, itu lagu tapi kayak cerita kayak novel kayak cerpen gitu ya. Ya omong apa? Kuwi ceritane kuwi lho Sambung Wanci Ndalu kuwi. Iki wayangan ora basa Indonesia. Oh iya.
Oh iya. Yo sok-sok aku lali. Ayo coba ngomong baleni mau ngomong. Menika napa cakepanipun? Sae sanget niku kados nyeritosaken menceritakan ki basa apa? Napa Pak? Nyaritaken kados ing napa ingkang napa niku kangen ki apa Pak? Ya kangen. Ya kangen basa Jawane. Kapang. Oneng. Kapangan. Kekapanganipun mantan. Napa-napa. Mbok diar wis suwe-suwe sok kentir lho kowe. Mung perkara mikir Jawa iki kok. Iya. Angel lho, Pak. Ayo angel padake rumangsane. Mulane Jawa iki sing jeneng basa Jawa iki Jawa basa paling komplit. Ya, paling komplit basa Jawa. Mula aja bangga menggunakan bahasa Indonesia. Berbahasa Indonesia itu baik karena itu bahasa nasional. Tapi kalau kamu menjadi orang Jawa, ya basa Jawa sing apik. Ya ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Nek kowe manggon ning tanah Jawa ya gunakno basa Jawa sing apik. Injih. Iya, ngono ya. Nek Jawa niku sak barang niku katahe dados napa dasanama niku lho, Pak. Lah iya. Dadine nek siji barang ki jenenge 10. Ya. Piye? Sak barang apa satu kata apa kata kuwi iso 10. Misale nek anak ya lare, ya bocah, ya apa macam-macam. Ya sunu, macam-macam. Lah kuwi ya utekku ya boyar ya mikir samono. Asal ae duwe utek kok goblok. Basa Jawa kok ra iso ra. Nggih, sampun. Tiba we nek basa Indonesia cuma jatuh tok. Nggih nek tiba. Nek tiba iki basa Jawa ngene krungkep, ngene gegeblak, ngene ndelosor. Delosor kepleset. Pirang-pirang tuh kepleset. Iya. Macam-macam. Pirang-pirang mangan we. Mangan. Pak Seno nembe dahar. Dahar, mangan. Elisa nembe gaglak. Long gaglak nggih. Ha iya, urutane dhewe. Gaglak karo dahar apa endi to, Pak? Apik gaglak. Apik gaglak ya, wis aku sing gaglak ya. Heeh. Pak Seno kok ora milih gaglak kenapa? Lah aku nek awakku dhewe tak asorke dhewe nek basa Jawa ki awake dhewe diasorke dhewe. Oh, kudu merendah ya. Nek aku nyebut kowe tak unggahke derajatmu. Oh, dadi aku muni aku dahar ki aku lebih asor mbangane gaglak. Oh iya. Aku tapi yo pengen meninggikan Pak Seno ora apa-apa ora. Oh, berarti Pak Seno yo gaglak. Malah keneng dhewe aku malah. Ya wis ora apa-apa wis. Ya, matur suwun. Matur suwun Pak Duwun. Elisa. Ya, Mbak Elisa. Rong lagu iki mau wis rada alon-alonan tok. Ya, iki enek sing nyuwun lumantar WA. Ya. Ana sing nyuwun podang kuning. Oh ya. Diaturake monggo. Mbak Cita monggo dipun aturaken. Ya, saka Purworejo. Iki sing anu iso bawa tentang manuk-manukan kuwi. Iya. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Heeh, saka ndi Purworejo iki? Sakniki pun pindah. Oh, pindah ngendi? Sleman. Oh, ya syukur malah wis arep pindah KTP Ngayojana. Ya, saka Purworejo. Sajake diusir. Ora. Diusir ora. Ya paling ya wis pindah kagungan dalem ning Sleman ya syukur. Ya Mbak Cita. Monggo Mbak dipun aturaken podang kuning. Ya. Slemane ngendi saiki pindahmu? Gamping. Oh, Gamping. Nggih. Oh, lah kono ki pasar ya. Kowe manggon ning pasar? Mboten. Kecamatan Gamping. Oh, nganu to, gawe emplek-emplek ning kecamatan to. Desane Banyuraden, Pak. Oh, Banyurat. Oh, nggon Patran. Nggih. Ah, ya. Ya wis ora apa-apa. Mbok menawa bojomu arep nurunke Mbah Juru. Iya. Dadi paranormal. Iya, mangga. Aku bingung. Aku bingung. Terus? Bingung. Aku bingung. Iya. Saben dina mikir manuk
neno agawe gregeting ati. Ya ki uga di streaming langsung lumantar channel Dalang Sena. Ngono ya, Mak. Iya iki wis pira nek ra 12.000 sekitar semono kuwi sing padha mresani no. 12.000 penonton. 12.000 penonton iki biyuk nang kene ora amot. Iya. Lapangan kuwi mbumbuan Saking akeh. Alhamdulillah duwe channel sing wis ngrembokono. Iya. Sesuk tanggal 7 Januari ulang tahun channel Dalang Sena. Oh iya. Wayangan. Awane angguk. Oh iya. Terus Ora mendha tak pikatku lute bendo. Ya. Iso awan ning omah wis ora
Matur sembah nuwun Mbak Cita. Ya, Cita Maharani. ya. Ngawur wae ning gawe jeneng. Aku ngertine ming Cita ya jenenge mburine tak tambahi dhewe Cita Maharani. Ya. Ngono ya. Ya saiki ngeduke Bagorno. Ya. Ayo Tin, ora nesu to Tin. Lho. Ngemot apa ya? Mot permen. Oh, iya. Ora ngejak aku le tuku. Maksudnya napa? Lah nek ngejak aku ora kowe tak tukokke permene. Sing tuku permen aku sing ngemut kowe. Tuku dhewe bae. Tuku dhewe wae. Ya, rasah nesu. Ya. Wong dudunekke Bagor Brand kok nesu. Bagor kok kaya ngene mendah. Mendah apane? Mendah wadahe jerone. Ha iya to nek disuwek wek ngono. Cur. Apa nih sing cur? Ayo jerone Bagor kuwi kok. Emangnya wadah Bagor Brand ini wadah napa to? Wadah pakan kire, pakan wedhus, pakan sapi. Apa nganggo brand ngono apa? Lah iya nek brand ki jenenge brand ki nggo pakan apa-apa kok. Iya. Lah sing jenenge ya udu aku. Ya. Terus neng YouTube ya kondang. Tatin saiki komentare Tatin Bagor Brand ngono saiki. Ya ora apa-apa. Adi watuk ta? Nggih. Oh ya wis. Gampang tambane watuk iki nek. Napa, Pak? Mau sore kowe omong aku mah tak tembungke karo piyai kene nek ana jeruk pecel ae diris. Iya. Nggih. Terus dikeceri jeruk pecel kuwi diperes kei kecap sithik. Heeh. Terus diombe sak sendok, ilang watukmu. Napa langsung ilang? Langsung sak cangkeme. Iki senengane. Nah piye kok sok ya ilang? Ah iya, nang ilang ya dilokok. Ayo, nembang. Ya. Awake saya lemu ben. Ben ra apa-apa. Men ana sing cilik ana sing lemu ngono lho. Lah ya nek mesake panggunge to ya ngebak-baki kudune cukup nggo wong loro minggu wong siji kowe tok. Iya. Ya sesuk yasa sing luwih jembar meneh. Apane? Panggunge. Lah saiki panggung ki ukurane wayang ya ming semene iki luwih jembar lek golek nggon kangelan kok ya. Iki lho sing mbak-mbak iki. Iki engkon aku ora krungu suaraku kok. Apa budak ora krungu? Lho iki kurang ajar karo dalang ya ngunekke Mas nganggo sound system kok ora krungu lho. Apa? Wis nganggo sound system. Nganggo sound system ngopo? Kok ora krungu? Men cetha ngono lho. Lah ya kuwi sing mbak-mbak niku. Ya ora apa-apa ayo nembang. Tembang napa? Kembang rawe. Kembang rawe. Kula Nek ora tak selang-seling ngono ndak ora belajar. Dibawani Sinom Grandel modar wis. bawane anu mawon. Apa? Dandang gula. Dandang kula apa? Sedhe. Semarangan. Sing piye? Yogyakarta. Oh, ya wis sak karepmu cah pinter kok ya. Lah napa sing niku napa? Wis kuwi wae Yogyanira kang para prajurit. Dhuwur tapi dhuwur nggih. Ora apa-apa dhuwur ya, engko nganggo sengket. Yogyanira Kang para prajurit lamun isa samyan uladha sami anu ladha tu ing ngene tu enguni cari tane anteli rasang
Prabu. Prabu Sasra. Ah, kleru. Kleru wis engkokmu. Terus ing Mahespati. oh ya bener. Iya, arep omeng bagor ning bener. Aran pate suwanda. Ayo, arep ketrikel dhewe to kowe. Heeh. Aran pate Wanda. Wanda. Ayo toh. Ngapan julu. Lane aja ganggu to. Ya kowe iki ya ora ganggu wong sing jeneng dalang iki kan sok nirokke suarane sinden biasa. Meng kowe kuwi sing goblok. Dah dadi melu e. Hah? Dadi melu-melu. Aku gak senengane melu-melu ora. Lelabuhan barengi meneh. Lelabuhan. ora dibarengi gelo. Ha iya, muring-muring. Piye ta ki? Heeh. Nipun kang kinelong tri prakara Guna kaya urune kang denantepi purune kang den antepi nuhoni trahu tama ya mama gedruke sik ya ndeleng dendeng tak deng ayo mangga ya jogeti lho Tim ya karo golek keringet meng awake suda Gini ki rada adem e dadine wis. saya melembung kaya Apa nek tasing mlembung ki? iki lho gegermu lho delaken Ngapa? gegermu kene iki wis mulai daging Tapi ket biyen jan daging ya. wong kok kaya wedhus Maksudnya piye? papat Apa papat? kene tukul ngarep tukul ra ya ora apik to Wedhus nang isor kok ora nang mburi ya. engko nek kok konangan aku anggere turu mengkuro parek tak gambari Gambari apa? ya tak tambahi loro men kaya loro men kaya papat iya ayo mengon madhep ana ta Ngapa? ah kuwi lho wong wedok kok mlentung gegere ora Ya bangane mlentung ndase. arep digawe mlentung ndase ye Jenengan kok kene. kowe kuwi kok Antel kene. lho kuwi wong wedok apa gali ya arep ngantil yo goyang
Iya. Biasane nek joget megal-megal kaya lakune mentok. Iki mau ngapa megal ora? Saiki luar biasa. Kok kene kowe krungu angine mak. Alah ming bagur kowe kok. Hah? Ming bagor. Ning bagor ora apa-apa, ora usah dadak kowe gagas parapamu bagor sing penting penampilannya luar biasa. Iya, ya marep ming sak bagor. Ning penampilannya luar biasa. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Ya. Kari diurutke. Iya, mengko bar diurutke terus ngeteruske laku ya, Nok. Ya, sapa saiki? Saiki loro sisan, Nok. Oh ya. Mbak Ani karo sapa jenenge iki? Bu Prastiwi. Oh iya. Yo. Nyanyi apa duel? Lho. Kok duel ora?
Nyanyi duet. Duet monggo. Jumeneng yo alon-alon yo kowe iki yo nyinden malah dodol wedang. Medhep tromos loro barang. Iya, Ngladeni ibu-ibu Waranggana ya apa? Wah. Wow. Sinden nek kaya bal pingpong ngene iku. Menggare goleke raket terus disemetke tuas ngono glundung. Iya. Aja mbok ece to. Ben apa-apa mbak-yu-mbakyu dhewe kok tak ece ya. Iya. Ngapa kok mengapu rancang ngono? Nunggu leh war ngenyek meneh ayo terus ke. Ayo. Ya ora lara ati ngono kuwi. Iya. Duet karo Ani. Iya. Lagune apa? Sing biasane diunekke no. Ya Iki uga mau ana pesenan saka sapa? pesenan ning transit mau ana sing nyuwun lagu Liwung. Oh iya, diaturake. Men digejahke wong loro iki. Ya. Dikiprahi no. Ya, matur suwun. Urung kok. Iya. Nek wis rampung le apa? Nembang. Ya. Urung wiwit kok jogat-jogat kuwi kentir apa piye? Sinden nek kurang sakon ya ngono. Gatel, Pak. Heh? Gatel. Gatel piye? Pengen joget. Ya engko nek wis gamelane muni kok ya sabar kok ya. Oh ndelokke si Tatin lek joget penak ngono. Iya. Nah karang Kok kuwi ya. dikukur coba iki. Dikukur gatelen. Ayo karang cara do piye kok ya. Oh. Aja kok karo gamelan ditata. Karo gamelan dangkut truk kowe joget kok dek. Iya. Saking senenge. Monggo. Ayo diaturake. Yuk. Kusike. Urung-urung kok au. Lho, ben semangat ngono lho, Pak. Oh iya. Ngono. Ya Pratku ya. Ngono Prat. Lah apa wong. Ben boten ngantuk nggih, Pak. Wis ben ora ngantuk. Ya monggo dados yuk. Dong karepe Ani iki ora dong. Ani iki mau nirokke sapa kae? Saskia Gotik. Saskia Gotik. Ah, goyang itik baleno nih, baleno. Ngene iki lho. Ngono iki lho. Coba menamu iso ora? Coba Bu. Le obah iki aja kabeh. Aku ora kulino. Obah iki mung mburi tok. Itik goyang itik. Kaya nek bebek mlaku kae lho, itik. Coba nih. Kudu nganti iso gak aku nek. Ala. Piye? Apik ta? Coba ngenamu. Angel. Kudu belajar kok ya. Engko urung nek kae ngetokke goyang gergaji. Oh. Apik yo. Kowe iso ora kowe? Jeroane apik. Iso ora kae goyang gergaji. Kowe senso ya ora apa-apa wis gawe. Matoni iso. Ciwala kaci kok beluk. Ora ming tangane tok. Ngene lho, Bu. Melu lho. Kae. Ngono kuwi dimatke sik. Coba praktekno ya. Kudu belajar. Lho, apik to. Wis anu apa jenenge? Lakere wis rusak.
Dadi ora iso mubeng-mubeng kaya Canop. Ayo perbandingane ora sah telongso. Kudu belajar, kudu semangat. Oke. Aku mbiyen ndek enom ya Harus bisa, Bu. harus bisa. Oke, ya. Iya. Kuyang sing bango kae sing sikile dangkat siji ya ana. Piye nek sing engko sikik. Oh, ngono kuwi. Lho, kuwi kudu diapalke. Ah, karo melet gak kaya kirek. Iya. Mangga, yuk. Kendangan ngene iki jogetane kaya nganggo kuda lumping kae. Ora mung ngiwonengen-ngiwonengen. Kudane ndi, Pak? Neni terus ya. Aku deloke raimu wis memelas e. Kilong. Cah cilik kok yaine melu nyinden barang. Mulai kono sekolah. Padake cah SD wae ora. Ya. Ya, ayo Mas. Masuk angin, kowe masuk angin ora kok kaya ora seneng. Buyur heeh. Ngopo? Masuk angin. Buyur. Vertigo. Wah? Vertigo. Kupinge. Vertigo. Ya sesuk leren sesuk awan rasa nyinden. Oke. Tak pijeti. Hah? Sing loro nggon apa? Ngon kene. Wong vertigo kok ora nggon kene. Aku jenenge kowe goblok. Vertigo kok weteng. Vertigo ki nek ndi larane nggon sirah. Kok vertigo kok kene? Beda kok, beda. Kene larane. Ha ta? Duh aku. Oh, sirah vertigo. Nggon bathuk. Sesuk tak tambah. Didak-idak ya. Mangga ya. Delok saka kadohan iki kaya bebek ditutke anak-anake kae lho. Iya. Sing arep mbokne wangun le mlaku sing mburi iki. Kaya meri ya, Pak. Heeh, anggere sak 3 langkah nelek, 3 langkah nelek. Tik cret, tik cret. Iya. Yo, mangga. Biasa. Ya. Wis galeran kita iki rada rasihatan iki. Sampun. Yo. Sampun. Yo. Util.